warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia dan asyik. Iki sudah sampai lokasi di job neng Masaran cedak omahe Bendol MC. Di tengah lokasi WC neng Mas Risa karo Mas Anto. Sarapan, Mas? Sarapan, Mas? Oke. Sarapan sih ya. Karo nunggu kancane gendang teko. Mengisi amunisi dulu. Ya bengi bar jam setengah siji nek jumantono. Tekan ngomah jam piro, Mas? Aku tekan ngomah jam 3. Wah, jam 3, jam 2 ya. Lagi tekan base camp, jam 2. Padahal nge-sepeda. Ya bengi teko rider. Tekan ngomah jam piro? Jam 3. Jam 3, yuk an. Beh. Ae, lek Gusti Allah. Omah adoh dhewe iki ya Mas Reza karo Mas Anto iki. Yang penting tertib, Mas. Yang penting tertib, tekan nggono gak telat. Yang penting mantap semangat kerja. Sarapan sih lewer sudah datang. Terus kue ngembar-ngembari kuning ya ngopo? Masukan kuning kan alusta lah, tak alusta. Ayo podo kuninge lho iki, Dik. Wong arek Popeh Besti. Jare Besti ku. Besti nek lanang. Besti kok wedok. Dan berarti pestol. Ya kanca ya Besti. Ayo pestol berarti. Pestol. Si lagi wong papat piye? Anu Lek. Lek dum ya. Ya beda rancang sing arep dalan. Aku bi aku dolanan HP. Oh, masih. Aku biar dulu dolanan HP. Penakmu lho. Wah, sudah aku laku ya. Saya pijet-pijetan aja piye. Malah terjatuh ya. Mana kui? Iya. Wah, aduh. Kekeselan dek bengi. Ayo dhewe jane ngundang wong siji ngono. Aku banter. Ngopicet ta? Nek arep munggah kan mesti tirak tang sejelok tangan. Menak senang rakit. Coba pijet. Sudah munggah. Penjenengan Bapak Jaidin dalam Ibu Kositer. Di dalam Dugo Snu. Nek bengi nanti ramakan. Kabupaten Tegal. Mungkin nanti ramakan. Wonten nikmat jeneng sasana bahagia. Aku loro. Jawit barengan siaga. Anakku loro. Kumuli badhe. Kapomaten Kapi Wado. Anakmu. Sarang pegogil. Kalian kanca-kanca terus ta. Sanae lho. Anakmu piro? Silakan dan kapomaten. Halo, selamat datang. Toto Curatur Masrah sopan. Eh, gak tau melu piye. Gak tau melu piye. Ora tau melu, ora tau dijob. Oleh saking penjenengan Bobo Jaidin. Yaitu dinekan dit ja'alana salaman sih minal wahidah maksudnya ya mau sidik ja'alana minal barokah saya terima uyo bido kleru maksud karo min mawadah warahmah ala amma ganti wes andru ganti racile wes racile nek ya ya lagi sakru kok ya yen klo padat mobil iki nek dhuwit 99 yo kan lakon dino rame ya prit sing dhuwur sing dhuwur iki tempo lha ya ngene iki nek iki nek cekel sulang iki dalan sing bajila semangat ya. Semangat, mantap. Semangat Dor. Gak apa-apa. Semangat Dor, yang penting asik. Eka, tamatamu. Eka, jangan ini kira-kira, namun aku tak lagi. Lang, Eden,
karena masih ceramah semuanya pada tidur. Ngopo? Repoti wong e. Senangane ngrepoti wong. Aku kapan jilat dulu gue? Lahan nasi. Oh. Narapi. Narapi gue lo kapan? Gue lah wes lah. Cangkem. Cangkem. Hei, padahal aku ini gak roh nek totok loh kang ya. Aku yang mung gacung nanti. Totok di gojek kono wis meneng ae. Gah, ngaroh. Aku yang mung tak syuting lo tak wis. Bak gini. Panas ning kupingnya. Masa kurung adat panas? Astagfirullah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Wis ngelone sapa bojo nek wong ngono. Anak bojo. Terus mongko ngene. Ora. Ya gue mobil. Gendong. Gendong. Gendong mangat sek lho. Wis apa sih gua? Ambo. Rek jam bisa minggok rene wingi. Apa kon rene? Lah kuwi lho mencite ning kono. Kenah dik ben mainen ning kono. Gak roh ya aku. Mainen iki. Apa iya ta? Iya to. Dik ben mainen iki lho mangki. Kene dik ben aku salah trono. Lali kok dites entek. Kesuwate jejewe yo lali ta. Dewe-dewe? Lah mosok arepan gancet dadi siji. Karo. Nek ben kuwi elek wir. Omah ning kene iki lho. Saklar anu tertib lalu lintas. Iki lho saklar tertib lalu lintas. Kelingan ora dewe. Alasan menang ayo ndang nyiup. Tentang yep. Wei, yoi. Darussalam. Musala Darussalam. Ngeronggot. Ngeronggot. Bukan rebana tapi. Ngeronggot dawungan masyarakat. Rebana Darussalam. Nah, aku kangen aku. Kapan-kapan jalan. Pos sampling iki. Ora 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 wis disik ta kan ini. Wong kuwi. Kuwi biasane nyuting to, tak syuting gendi ya. Song viral. Iki kafe viralne. Ya Allah panas kan. Lara cek. Hawanya ya Allah panas banget. Metu kene cedhek. Hawanya panas. Sekapa yang penting. Oh, siap. Ini kembali ke tanggapan tadi. Kembali ke panggung. Rem. Rem.
musik musik. Le Marno. Kayak nganggo sorban. Action sele. Bui, jadi pernah dari dulu. Ojo di Bali. Alhamdulillah sudah selesai job hari ini. Nulis di se. Teman-teman apa wi? Teman-teman apa wi? Ah, kena bening. Teman-teman sawar. Teman-teman sawar atau TKI? Di kiri nih. Tanggal apa? Suwak lah wes. Aduh, kurang 10.000. Oke. Enak ikut ya. Kita tanggal kira 6 likur ya. 6 likur. Yes. Nanti penasaran. Bendel. Oh eh. Oke. Beres. Kita pulang. Teman-teman, salam bahagia. Yang penting asyik, Kak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.